Oke, karena sudah selesai setelah hafalan top top, akhirnya sekarang aku memilih untuk setelah hafalan belajar suara Ajeng Febria day 1 ya. Lanjut itu day 3 day 100. Oke. Sayang apa selawase ama kowe kane apa kowe sing paling tak tresno kene apa tak cukup tekan matiku mati eme apa mung kowe ra ono wong liya. Oke, lanjut yaitu